Harus lumayan nih hasil lumpuk-lumpuk ini krojo ini ngadi yo orang pintok-pintok tolong dino pinte gue melayu kok yo Cah iki ngopo nang kono iki? Engko nak takoki aku ora kepiye jawabanku no pite ora digondol wong genti. Murih ora wong engko nek. Nek ora nek Ji. Lha iki ngopo? Apes. di bagi aku Began apa wong pite ilang kok colong wong kok. colong wong piye to nanti bagi aku Colong wong jenenge malah aku turu mbok tinggal mlayu lagine ya colong wong genti saiki pite. lha kowe malah turu kok aku yang mlaju no engko nek kene gebuki kowe kapok Saiki ngene wae wis. Rasa ngeblok pite. Colong wong ya wis saiki ki golek jalan pintas wae. Rasa terus ki. jalan pintas kepiye to lha wingi bayaran sak wong sitoke 1 juta gelas lho ora oleh dipikir kepiye ngen-ngen Ora bayaran kepiye to diomongi kowe iki malah ninggal aku mlayu genten colong wong pite kok ora ngitung kebayaran iki. ya kepiye yo jenenge kebak wong kandhani kebak wong oke wong ge aku ayo mlayu trimon wong jenenge kowe malah molor ya bature kene kemedhen malah tinggal mlayu kok Wes saiki ngene wae. Wis rasa dipikir, rasa dingengen. Ya saiki jalan pintase wae. Tanggo kuwi bakul rasa saiki disugih dadakan. jalan pintas kepiye iki Jalan pintasane dukun. Aku saiki rak rono rak takon ngendi dukune gerak mangkat aku. Men iso sugih padha tanggoku kae. Ora men ora. wah dukun cabul apa piye nek wong kok ora malah ora musyrik kowe tak pikir-pikir Wes sakarepmu ora melu ora. Penting aku pengen sugih karo tanggoku. sakarepmu ora kepiye-kepiye kowe kowe dukun cabul wong malah ora musyrik ngene iki lho halal Kunti. Apa iki omahe dukune? Dukun pesugihan. Kok tak mlebu ae ya iki kan. Boleh ngopo ning ngarep lawang. Lah kok ngerti ya? Berarti dukun ampuh tenan iki. Ana keperluan apa nggen kok kowe tekan kene barang. Ganggu wong isih. Anu wae iki ritual. Hah? Kowe lungguh ora ngayer-ngayer ngadeg ngono kuwi. Kowe nggo. Iya, Mbak. Ngopo to ngger kok rene-rene barang. Ana keperluan apa jane kowe? Ingatan Mbah, keperluane kula niku mriki niku
Intine pengen sugih kados tangga kula. Sanjange mriki riyen. Kula pengen. Iki wae jenenge wong madesu. Wah, iso bersyukur. Ngerti sing enom ora gelem kerja. Awas wae. Ora kerjane wae. Setan ku tak kon ngerjani dek. Delok tanganmu li. Dan tak delok rezekimu nanti. Ono nanti iso delok nanti. Wah, iki wong tukang nyolongan. Aku ngerti nek wong tukang nyolongan ngene. Kengko ning wit mongko rada miring. Mergane utek wis rada miring dene engko ana wit sing rada miring wis tekan rezekimu ning kono. Kowe topo ning kono sedina sewengi nek ora kowe kono njaluk ora apa-apa. Wis. Nggih, Mbah, siap. Saya tak dongani sik ben panjangane iso terkabul. Wes ora ono alangan setunggal punapa-punapa. Wae sia macong. Yang perkalian mangatus kah. Sia paham sih. Nice. Deng, dukun nang rada pekok ngene. Mbah, nyuwun pamit. Makan. Oke. Nah bayaranku di. Sesuk rapor sugih. Kayak jenenge bocah madesu ya mata saya depan. Songkok pilingan ora entuk bayaran. Ane mendang-mendung ngene lah gawe golek rongso kok males temen awane. Wis. Sampeyan ngopo wis akeh wis cukup lah mulai wae. Untuk situasi dan kondisi. Ngomong ke Mbah Dukun mau. Bocah ngopo kae tekan kene barang. Awas ketak kerjaan ini. Iki ketok wis kancer-ancere simbah mau iki. Wis yakin aku iki kene iki berarti. Kene iki ketoke. Bocah ngopo? Tak kerjani yo bocah. Awas ae. Wah, malah krasa nguyuh iki piye gitu. Wah, iya sik. Cara ngopo indak-indik ning kono kuwi? Ora beres temen kayane yo. Kaya golek pesugihan wae nggowo-nggowo menyan. Awas wae nganti dhek golek pesugihan ning kene. Kok tak koni nggale dhuwit 50.000 nek ora nang duit tak kerjani kowe. Wis, go. Teruske lah.
Mbah. Kula nyuwun sugih, Mbah. Kados rencang kula, Mbah, saniki saged sugih, Mbah, waune kiri kados kula. Aja lu suki apa le? Kan kene. Dung aku kabel ketoke disauri. Asik. Kajenge sugih duit, Mbah. Mboten gadah utang. Saged lunas kabeh utang-utange. Lah kowe rene nganggo sasajen apa le? Niki, Mbah, kula pun beto menyan, Mbah. Lah ana duwite apa ora nek sasajen tok yo. Ora ana duwite yo. Padha jomplang ki aku. Lah nek duwite iki yo sesuk. Nek wis etus kok kene to, Mbah, kita gawake duit. Nah saiki ora nggo duit jenenge wong lagi ora duwe. Makane mlayu rene. Demit ora dibon yo men kowe kuwi tok. Ora duwe modal tekan kene barang. Iki janjane demit apa-apa to gragas men tekan duit barang. Lah jane iki demit apa to? Ono demit to gragas men njaluk duit barang iki. Lah iki setan model apa to jane kaya ngene iki? No. Oh, lah dapurmu to lek tangan iki. Kona. Dunya itu sempit. Kowe wae, oh. Ingat kawan, jangan pernah sekali-sekali menduakan Allah, karena sekali Allah murka kalian tidak akan mendapatkan surganya. Bye, salam dari Kronjot Wong Jawa TV. Assalamualaikum.